Kene Kang. Sampe ngene nek ndok. Pak iki dinapakno. Jare dipendem. Heeh. Iki tempat iki. Ngarepe ngarepe. Ngarepe dagangan. Iya. Nggih. Rasa salam. Rasa kase. Atau tes atau metu kabeh metu tepat iki wong Jawa kabeh Aji Soko rawuh mriki, sampean pendhet. Aji Soko rawuh mriki. Ana caraka. Sata sawala. Pada jayanya. Mangga petang ngocas. Ayo. Rasa nangis, dan metu. Ampun, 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 ampun. Demi itu nangis bareng, met, met. Nek ngganggu manungsa kaya yo yo. Wes jasa ampun-ampunan we. Ah, jasa ampun-ampunan iki. Masalah iki ana cara kadata sawala padha daya monggo bathanga. Padha dadi batange sira dadi batang kabeh. Ampun-ampun, kene ampun-ampun kan iki. Kene apa wong iki? Tara apa mati? Tara apa mati? Kene apa? Pisan, tara apa mati? Kene apa? Kene apa? Tara apa mati? Jawaban apa rusak? Apa jur? Apa bisa? Mau? Mau ngaku gue? Ayo, kupingmu tak bolongi. Ngaku? Bisa nek? Loro mati apa jur? Loro? Loro, hup, hup. Oke, loro. Sehingga gue bang wedok. Oh, wedok siapa kan? Dudul apa tak kan? Ini dudul apa? Kerja apa sampean? Kerja. Alah, nama niku kuli bangunan. Lah bojomu digawe wong lha apa masalahnya? Apa iki masalahnya? Jujur kayu, pernah ngimpi apa awakmu? Kakak ngimpi apa po? Pengen roh? Rasak, rasak. Pengen roh, aku lah pengen roh, malah lagi pengen roh. Apa mu tadi? Mas roh. Lagi. Lagu apa doang mana yuk? Kau yang kau 10 kok kang?
Kasa dijajah akeh-akeh wae dhewe ben padha kurune kaya engko 11, 10. Budi tekno. Nggih. Mas. Yo yo, lek kerja apa yo? Kuwi nek apa gambir. Apa? Gambir. Apa kuwi? Enggak. Gambir uang. Apa ta yo? Ya, resek. Wes ngene wes pokoke santete balik kabeh. Wes titik. Ora peduli sapa sing gawe pokoke balik kabeh. Nandur ngun nundur. Iki kok lindungmu langsung ilang kan? Langsung ilang. Ngelun langsung ilang kabeh. Balikum balikum nating sun balik no teluh tenung sihir santet gendam pelet fitnah tunggal. Utamanya fitnah ini abad sanggane al fitnah tu asyadu minal kotel al fitnah tu akhlu minal kotel abad sanggane wong sing tukang fitnah sing ngejur sing bau reksa mangga penyakit kang macam paling jasate wong loro lanang wedok iki padha sumingkir dewi-dewi balik ngantem marang dukunan sing ngongkon hus trek atau wes malam Rimanggon dodo weteng sike loro kuwi ula-ula orang genah kae pangan wedok kuwi. Iri ini iya ini wong ya ora duwe ampun pokoknya ampun ampun ora we gak ampun nih. Wih apa dendam? Dendam apa? Iri? Iri? Nah iri tak? Gak dendam iri? Apa gara-gara kita suge? Iya? Gak apa masalahnya? Iri masalah apa? Ini berhasil? Hah? Iya? Oh berhasil. Mulanya udah berhasil sama gos kacah diri bang berhasil bang biasa ya. Iki ora ngerti apa-apa wong jujur di sale wong. Yo, pemirsa ora usah usaha sing macam-macam, ora usah usaha lah daripada lu tuku ling santet. Nah, daripada di santet itu mendingan pengangguran ora masa mbok sehat. Iki di dhewe lara apa mati? Lara. Lara apa mati? Ini bepen iki. Yang roh enggak uang wedok konangan le tak tekel pundakmu bapak nih kas-kasang gali apa tulis pas norip tulis Bukit apa mati? Tulis. Oke mati, nah. Oke mati, be. Siapa pak mungkin? Tulis. Segala siapa tulis? Tulis. Tulis. Panggil pak. Panggil. Apa tulis? Tak hitung betul keluar orang buat tulis mati le tulis. Siji, loro, kuli, papat, lima, enam, itu, walu, songo, sepuluh. Apa kamu? Tulis. Tanah weda, itu tanah weda kamu. Tulis.
Tulis. Bukan. Tangannya gadewe. Subhana kalai malana ya malam tanai ya kan tanai. Tulis. Obat dewe. Obat dewe. Alang wedok. Wedok lah. Wedok lah. Jenenge jenenge ngarep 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 ae inisial inisial mama aja apa cedek? Nah, cedek tak? Wes, pokoknya huruf di depan kudu muncul, gak muncul, kamu tak pake. Tuk! Tulis! Tuk! Tulis tak pake, wek. Bukan ya, tak tegar kowe. Tulis pak, kena sih kalo, kena sih kalo. Tulis. Halo pemirsa Mas Yuna di Dewa-Dewa dadak ribet pun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes ana